Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Kepala Desa Suruh, ingkang kula hormati Ketua RT saha Ketua RW Dusun Ngemplak lan para warga Desa Suruh Ngemplak ingkang kula tresnani. Ingkang sepisanan utama, sumangga kita sedaya ngaturaken puji lan puji syukur dumateng asmanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring nikmat sarta hidayah saéngga kula lan panjenengan saged mangkempal wonten mriki wonten ing acara panganten Dinten Kamardikan Republik Indonesia kanthi sehat walafiat. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten mriki kula atas nami Ketua Panitia Acara ngaturaken sugeng pinanganten dumateng para rawuh lan para tamu undangan lan matur suwun ingkang sampun nglonggaraken wekdal kangge rawuh wonten ing acara puniki. Kula lan kanca-kanca panitia uga ngaturaken agunging samudra paangsami bilih wonten ing acara puniki kathah kesalahan lan kekirangan. Salajengipun panitia uga ngaturaken matur suwun sanget dumateng para bapak, ibu, ketaman ingkang sampun mbiyantu saéngga telaksananipun acara puniki. Boten katinggalan dumateng para sponsor lan para donatur ingkang sampun bantu. Mugi-mugi amal kebaikan panjenengan sedaya ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi acara puniki saged kalampahan kanthi lancar lan boten wonten alangan. Para rawuh ingkang kinurmatan, cukup semanten ingkang kula aturaken menawi kathah kalepatan ingkang kula aturaken kula nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.